pisan. Alhalah lawang Brambang sik umur 7 dina. Umur 7 dina ndoke uler ki wis jan kaya giyegan. Ndoke uler jan pol-polan. Lagi njajal obat anyar sik. Ben ki sane ngalake obat uler ya urun cepak. Nah, terus enak sales moro lagi njajal obat anyar iki. Kandungane kuwi regane 100. Muga bisa mengendalikan. Iki gunane iki jane karo nggih apa iki? Lak ndok uler ben ora iso netes ora apa. Ini pembekuan telur. Ya karo nggih mateni barang. Boh jajal iki. Oke. Justice.